kaya ngene. Apa to, Pak? Ya niku ngoten niku. Iya iya. Anu kula nerone swantene ibu-ibu tayub mriko. Ah sing ning TikTok kene krunjah. Ah nggih. Kendut nih kalau Pak. Wit saiki ndak delok Mas Minto kita pateni kowe. Nggih Mas Minto. Neng iki request utawa kundutan neng yo tembang iki pancen senenganku. Ya. Balik kan dua iki Mas ya. Baleni. Mboten. Rap kedua nggih dari atas